Cek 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 1 2 3 cek. Berulang kali aku mencoba selalu untuk mengalah demi ketuhanan. Mas, mas, mas. Nyanyi kok koyo bising. Apa lo metu? Panas lho ning jero. Gerah iki lho. Wis salone tak gorene ya. Ra usah. Apa lho kok belajar nyanyi kok. Wis ta usah iki lho tengari wae wong istirahat. Malah nyanyi senengi tanggamu kok malah. Lah ngomong wae nek suaraku elek. Suaramu jan apik tenan lho, Dik. Tapi iki lho wayahe tengari wae wong istirahat senengi tanggamu kok. Masuk to Mas suaraku apik. Apik tenan lah. Terus kok bengong ya nyanyi ya. Wis gak usah lah disimpen suarane nggo sisuk. Pantek kok suarane. Iya ya. Iya, wis nggo sisuk ae. HP ku nang dirongmu nih. Wis telepon kan. Coba kan. Ah, ya aku meneh Pak. Sana. Ayo nem nelpon. Ngomong. Ngomong kurane. Angkat ngomong kurane. Halo nem. Piye? Bojoku lagi gak ada nang omah iki. Terus piye, Dik? Alah, piye to iki? Wong ngomong aku ora eneng kok malah. Lah ngopo mangi? Nagih hutang. Wis urusan apa ini? Aduh nem. Malah bojoku nesu tenan kae. Nem, piye iki? Dek. Nem. Kok sik yo? Tak pateni sik urusan bojoku. Nem, Dek, nem,